Wis. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channelnya Dewi Ismaois. Langsung sampai petet-petet janganan, guys. Kangkung. Agak mak iki. Seger yo, Mak, apik-apik yo. Iki kangkung iki nek reno loro, Mak. Cilik ambek gede. Terus sempat iki Iki jenenge kangkung apa? gak sempat. Iki nek kangkung sawah iki cilik-cilik. Nek iki nek ning nggonku jenenge kangkung blombangan. Gede. Iki gak perubahan ya. Nek kangkung. Nek kono jenenge ngono. Blombangan gede-gede kaya buke duwe tau. Ning anu, Pak blombangan itu. Nek sawah cilik-cilik. Tapi iki seger bojo ngene-ngene. Enggak emak iki. Apa ditandur, nandur ya? Kaya bahkan iki lho nandur. Paling ya. Ucer iki dicer kok. Ayo icip. Tandur aja. Seger, guys. Ngene iki nek masak aja sampai lempok, maksudnya sedelok wae diwalik terus ditas. Mas enak. Kriuk-kriuk ngono. Wis ora nang lembut itu. Aja mateng-mateng. Lah Ya, terus gak duwe tuwa. Lah aku lebure gusi, bulet, ngrimpot portel ngene. Lah rangan ngus-ngus Nek untuk gerangan nek piye iki nek untuk gerangan. Nek untuk senam ngono sak kangkung nang medhuk, dituntu ngrimpot. anu Mak, enak e Mak nek sing untuk enam Heeh. aja mateng-mateng ngono. Diwalik pisan wis yang. Nggak enak. Kangkung ki sehat, guys. Maksudnya ki nggo pencernaan sing gak iso ngising mangono kangkung gak iso ngising. Lancar ya langsung. BAB nih. Lancarkan BAB iki mangan kangkung. Sehat kok ijo-ijo nyeneng ngene ya. Iya waduh. Sapa? Ambil Wadah. Wadah. tak ono. Mandi teh enak Enak, ya. kok upin. Efeh. Kayak karo sambel. Sambel kacang. Enak. Aku jadi Islam. Kada yang kuwi. Aku sih. Aku mantap banget iki jadi ini. Ya bos itu Ingat kan? Tapi lo betul. ibu kotamu. Saya buat. Jadi kok apa kul? 3,5, 500 peng. Dewe yo ning jeneng produksi. Pupuk upil Itu masih gak bergawe kok. iso dewe. Tapi pupuke tuku. Gak yo hele. Gawe dhewe. Tuh pati oka. Boleh yo yo kok tepung ngono yo. Dia tuh sakne kok. Tak kira Tekure setengah kira okane. karek goreng ngono. Kok dioleni lho banyu adem. Lah ya proses ini Mak, proses terus pembuatan. digodhog. Berarti gak tuku Gak kerupuk dadi gak. dilontongi kaya lontong digodhog kaya ngono. Soalnya neng goreng kan pakai anu tuh, pakai pasir. Lah aku ngoleni ambek bawang. Enggak. Enak tapi kadang itu wis nyamuk ya. Ambil. Yo ambil yo. Iki iso banyak. Dicetak apa digiling apa cetak? Jadinya boleh kayak kontong kok dulu. Iki kayak neng plastik dan tetap seger ya. Ya, Plastik. tapi kandel. Tapi tak konten, merayu. Isu-isu nek nek konten bingung guys. Iki tetap kita ngonten apa itu konten kerja. Iki karena enteng yang ngene iki ngetemes. Ngono leto yang ngono ki wis ngomongan. Ngonten ramongan mek bisu. Itu guys, konten dhewe iki karo nenek kancane yo. Seru nenek kancane, nenek kancane iso regudu krono, regudu kene. Set rono set rene. Iso bercakap-cakap. Seger.
Iki ngono mak, cara ngono mbok nek wong bosku yo, Jakarta yo. Masaknya pakai apa bawang tok, bawang putih. Wis Wis gak pakai lombok, gak pakai apa yo. bisa enak. Maka bawang putih yo terus dikasih saus tiram. Saus sing koyo kecap, saus tiram. Wis kuwi tok bawang putih anggone. Nek bosku kae pokok nek masak apapun iki bawang putih, nek bos lanang senengane direbus-rebus koyo kacang digodhog, kacang Panjang. gak kacang gede-gede koyo deli. Kacang apa nek ngarani? Isine kacang. Ora kacang, Isine tapi gede-gede Pakmu. digodhog, Diketolo. digodhog. Mangane yo godhog-godhogan tok kan anu dokter, guys. Bosku lanang kae, nek bos wedok kan wonge pergi kantor to, di Jakarta Limbit. Pokok ngene iki yo sayuran yo ngono. Enek kangkung saidik terus kadang bayem saidik yo digodhog tok. Godhog tok makane. Terus engko bar kuwi dhewe sambele. Sambele iki yo ngono bawang. Bawang kuwi dihalusno, bawang terus dikasih saus. Iya kabeh digodhog. Dadi ngono iki nek nggo piring ngombo dadi kene enek kacang godhog kuwi mang. Kacang iki koyo kacang tanah tapi modelnya koyo dele, kacang apa iki, guys? Apa dele kuwi nek ngarani. Kacang deli. Karena koyo kacang tanah ngono lho. Gede-gedene abang-abange yang ngono kuwi tapi modelnya koyo dele apa ya, guys. Tuku kok ben ngene kono Jakarta. Gak ro jenenge kacang apa. Ada wong kemasan kok. Kemasan yo. Ora ngono terus enek wortel, buncis. Jujur kota iki kok kemasan kabeh. Serba digodhog, guys, nek mangan iki bosku. Buncis, wortel, brokoli. Ngene iki mesti sayuran. Kamane kolesterol. Kan gedhe kan numpul sari Mau mangan daging lho. Uga diolah sing marik-marik ngono enggak? Ya direbus tok wis. Direbus tok wis enak dibasem lah. Wis dia gak pakai minyak, maksudnya gak nganggo koyo nek kene kan senengane dimasak aneh-aneh rotok-rotok kayak lomboke brambang bawang lengkap pon-pon ngono ya, guys. Nek kono mau Jakarta. Simpel. Gak ngono digoreng daging sapi tapi tidak pakai minyak yang banyak. Dijajam ambek adu. Tok. Terima teflon terus minyaknya nek mateng gak minyak sapi. Nganggo kuwi lho, margarin. Margarin. Mentega dioles terus wis daginge di ngono bolak-balik wis mangane iki gur ngono. Ngono. Ana kakang ngomong kalau Nek bos-bos Cina ku kae kuwi yo, guys. Tak anu ini Jakarta. Pernah babu, guys. Wong kae babu dek kayak anak. Itu kok era aji. Dek kae iki ujek. Ya babu piron, aku dek sampe 600 sawan. Aku yo bayaran 600. 600 sampai 1.200. Aku nek Solo ki 600 ping 13 ya. Tapi mergawe ndek kae ambek saiki beda. Nek wis duwe anak ngene iki ambek sak urunge duwe anak ijek perawan. Iki 600 kok murah kok is. Wis ora nek 15.000 ora pas luas kok. Mergawe pas ijek perawan kowe pokok tenang. Ora kemrungsung aku dhisik ora gelem mulih sampai bodo ki lho gak mulih aku. Aku nek Solo jual 600 jual sak 6 bulan kok. Itu dia piro kuwi. Tapi lebih 3 juta wae. Yo jaman kae wis akeh mak yo. Wis 3 juta luwih aku. Soalnya ndek kae murah apa-apa yo. Ya semok piro, berani mang enek kok. Kok dibayar 600 wis entuk. Wis akeh cara ngono saiki yo. 3 jutaan. Lah kene Semarang montor piro? Ora 50 iki. Saiki opo larang ku duit 50 ae ya lho. Aku masuk Mangga Semarang lho, guys, ora 50 40 cuman kae. Tiba sak 600. Ngene 600 aku. Tapi dari Semarang 40. Aku di ben cek numpak sepure jaman di ben gak koyo saiki tertutup. Nek jaman di ben ki sepure terbuka. Kok terus kok angger enek wong dodol ning jero sepur jaman di kae. Nganggo Nganggo rinjing nganggo ngono kuwi. Saiki gak enek ora oleh. Cuman montor mah iki Sepure saiki enek lawange. Di ben sepure mengo. Mengo Do ngamplok ning gone lawang. Yo, Mak. Do ngamplok. Enek sing do ning Aku di Semarang yo pertama Pak. Aku cicil guys kuwi 17 tahun. Numpak sepur. Balik nang numpak sepur dadi
numpak sepur 2 kali. PP jenenge PP. Aku ki ning Jakarta, ning Surabaya, Solo. Ning Surabaya numpak sepur. Nek ketepakane ferry iki Numpak wingi bis. Inggone Solo, guys. Inggone Solo ku lho. Mbak Isma ki yo wis jane wis cara mono gelem mergawe wis diangkat. Maksudnya wis mergawe sing dingi petukane ferry iki lagi diangkat-angkate dadi nganu aku. Wis cara mono sing tukang ngeceki kae. Kan kok wedi berarti. Tidak mulai, guys. Kok ngerti gak kok Petuk riku. nek rile yo. Kok wedi. Saiki anu Mak, kan dikasih jembatan. Heeh. Sepur-sepur saiki yo liwati ngono kuwi Mak. Tapi kan apik saiki nek liwati ngono kuwi dibangun. Dibangun kesini gitu. Nek kesini. Aku pikir iki. Ya ono kok liwati. Oh, Gawan aku nih. nek Mak tadi kok lu iki dimasak ping pindho. Aku ana pinggir kan roh. Wong sing kakung enak sithik-sithik iki. Pae nganceng nek. Iya lho. Dia gede seket. Kakak lo nganu kelinci. Ini kok anu sih? Aimot. Nah, dia mau. Kayaknya entar kayak kampung lagi suka agak api. Rombek cerita ya, guys. Cerita zaman-zaman ini lagi sik golek duit. Aku numpak kereta ki anjing gawan lho di aku. Buat gawan. Mak iki pas dadi rondo, tapi yo mergali, guys. Aku mergawe pengen terus sih. Kurang duwe Mas Edi kuwi. Ora nek Joko orang mergawe kok. Ora Eriko mergawe kok. Ini Surabaya pertama aku. Ora Eriko. Ya pas cek nom-noman. Heeh. Terus maksudnya mergawe neh ku lho, Mak. Mergawe neh pas rondo to kuwi. Di Solo. Terakhir di Solo aku bareng Solo. Dunia ini gudangmu ya nek pabrik aku terus itu gudangmu. Nek gudangmu mau piro? Nang kene gudang ini nang kene, guys. Kulon. Murah. Aduh gak enak bangkrut pabrik. Ayamnya bangkrut kok. Jaya-jayanya ayam. Terus ini pabrik ini aku kan nyambung tepung. Bro, ya. Nek aku ket umur 16 tahun sampai umur 21 nek tak 22. Pertama aku ini aku jadi Pegawai kuwi kan. pengawas yang ini gak orang popo aku ya. Pengawasi aku kepung teko. Mundur teko ngawasi. Iki barang itu barang biji sabok iki sini 2000. Iki mergawe sing ngene iki. Wis ora iso. Tapi aku tidak ora hitung tapi dipercaya karo Cino. Aku. Sama. Soalnya kan gak sekolah. Gak sekolah tapi aku hitungan mengibikan aku ngerti. Aku berang Ora sekolah ora iso maca, ora iso ngono tapi dekne sono iso titen jenenge Mak. Dadi mono sabok iki sak rete iki piro ya? Dadi wong mergawe ning gone apa ae nek jaman dek kae iki yo ora sekolah kan kanggo to Mak yo. Kanggo ya. Saiki nek jaman saiki beda to yo guys. Kowe gak duwe ijazah gede kan gak iso mlebu pabrik ngono lho. Aku iki majangane pabrik ngene. Anu baru baru wis angkatane pabrik iki mbak aku kan sekolah iki. Aku aja ijazah. Ora apa-apa kowe titen tapi kok eno, kok titen lho. Kecuali siji mau main wong jero guys. Nek wong jero lagi tapi nek saiki lho yo kan ketat nek saiki. Nek wong jero lagi yo angel. Nek jaman dek kae kan gak apa-apa to yo Mak yo. Ora koyo anu ketat iki. Aku jan ngejebok pabrik piring guys. Kan anjing meneh. Salah yo. Iki main pabrik piring ada wis. Aku ngejebok aku gak apa-apa jadi. Dosa lah. Ning Kok kono sekolah gak apa-apa. Boleh masuk. Itu aku ngejebok aja. Aku kan nunggu nonton-nonton. Gak apa-apa kan dijasa gak apa-apa. aku sing nang Solo ki yo pabrik. Nek ning Jakarta mek ning Surabaya ki dadi nganu guys, baby suster ambekan resik-resik ngono kuwi kerja kuwi. Nek sing Tangerang sik ngomong bocah loro. Asine ki ora koyo kerja ngomong nek ning Jakarta ning apa bayarane gede guys. Ngomong kuwi. Nek kowe nek wis untuk seragam, maksudnya di Aku ora seragam. Surabaya ki pasar turi kanggo langganan. Jadi baby suster ki penak Mak, penak iki nganu. Setiap bose jalan-jalan rono kita diajak. Iya leh. Bose numpak pesawat kita melok. Ngomong ki Bose benar. makan-makan ning gone apa tempat apa ae kita melok mangan. Wah, guys, ngomongnya sini. Tapi ya kuwi nek ngomong kuwi gak enek lerene.
anak bocah Nek- nakal. bocah nek turu tok kita iso leren. Nek di saat bocah aktif sekolah ya. Wah, dhisik aku ngeterno sekolah. Oh, ya mbek supir. Oh, yo tau ngono. Nek hari prai-prai ngene dijak ning Bandung kan omahe mboke Bandung. Aku Oh, mesti ning kono. penak iki Solo. Melok Nur. Bakul eker. Aku tapi nek ning toko-toko belum tahu. Aku kok gak tahu aku ning toko kula nang Surabaya. Eker warung. Yo Tahu Enes sih. tahu mak ning sulur malah aku mbek kancaku. Gak kerasan, guys. Gak kerasan iki apa? Cara ngono-ngono. Cipukno bose terlalu ngono lho maksudnya. Rokok panggone ning kono ka lho. Mi apa? Terus kon nutal-nutal. Aduh, ndasku malah ngeluh. Gak kerasan Es aku. kene mbek es Surabaya. Saulan tok. Enak es Surabaya itu. Aku lho es diisi terus banyu apa? Aku nek nang Surabaya gak tahu. Gak oleh metu soalnya. Wah, aku mari-mari Soalnya bosku kan aku wis sekayu. aku ning gone JMP kon lho Mak. Nah, rumah sakit ndi kan sakit kita lho. Depan anu, guys. JMP lampu merah kono ning gone apa jenenge? Gak keruput ning ndi ngono lho. Aku kan ngarepe kuwi anu penjara. Nah, nek Semarang pasar baru. Plas-plas mak hampir bengi mak. Ning penjara kuwi dembrok-dembrok mak. Ngarepe penjara. Sini Surabaya kuwi aku. Walah don jelek-jelek guys, kenapa guys? Rame terus penjara kuwi yang keren. Besok tapi besok itu nek gak bebas. Tetap Apa yang Surabaya iso mari-mari. Ngono perloan main barang kok. bebas nek ning Jakarta bebas. Kowe tak tahu ah. Kowe dikit nek nang Surabaya melok sapa? Mbak Ru. Melok aku dijak Mbak Nur. Ning Jakarta ki pulang pergi yo akeh. Tapi wis mari pasar dhewe sih. Tapi nganu mak, wong kerja pulang pergi karo nginep ki enak nek nginep. Nek nginep ki Bayaran bayaran utuh. perjalanan. Bayaran utuh terus apa guys sabun kaya apa dikasih. Lah nek kowe pulang pergi ngontrak duit entek. Kalau mau dine pulang pergi Surabaya Rene. Rene kan Blitar. Rene Kaliana. saiki dijare Mbak Tine nek gawe ning Jakarta infale gede guys. Saiki belum bodoh ra mulai lho gede. Nek men satu kali gaji guys remot gajine 1.200 kowe bodoh gak mulai dadi 2 kali lipate gaji 6. Saiki infal gede pulang pergi kowe njupuk sing harian ku lho. Ana sing 300 bayar. Jare nyuci gosok mau habis. Ini semua lawan aku semua. Soalnya Surabaya UMR besar, makanya gajinya gede. Apa bikin gimana? Gaji apa? Bayar mangan ya murah. Yang larang ini nenggone Semarang guys, Semarang larang. Nah semua murah. Solo yang murah. Solo Ngawi murah. Ijo melok desa kene coba. Tapi UMR kan kene melok Jawa Tengah. Nek Jawa Timur lho gede tenan. UMR besar guys. Jakarta yang Jakarta ya luwung kok. Melok wong gak sowan wis. Aku rasa bebas sih. Lah wong mau dikungkung wong. Iya, tapi kita semua tergantung karo bose guys. Karo bose nek bose itu bos sing apik bejo yo. Wah. Sampai kaya ungguhku sing tau tak elok iki sampai tuwek sampai saiki loro digomulih mak wal. Bose sampai wis dolan apa wene luar negeri Pak pesawat apa sedikit sampai wis duwe apa-apa opo sih saking diloki anake jegayi sampai saiki anake iso mergawe cara ngono 20 tahun ae. Nah kok nek Semarang ki akeh banjir. Banjir apik ya bos Alis berarti besot lho pamit. Bengi teko neh. Ya Allah, lintok kok mergawe apa wis tau dialami. Melok wong nek penake nek gak penake nek ora bener kleru yo disalah seneni guys. Kita kerja soalnya dibayar ya duit kerja nek melok warung gak gasolaran enak bengi. Akeh nek kleru iki jadi seneni jenenge bos yo bayar. Nek gak bener kok gini kok ngono nek sing bos anu. Nek bos apik yo wis ora kabeh jadi mati lho. Men yo mati. Walah. Apa kok dadi guys malake akeh wis ki tak delok durasine.
Walah, ngomong-ngomong. Merah bisa ngolas. Ya wes ngono ae iki baca tambah cerita masa lalu karo mak iki di saat ijek mergawe. Kok ijek Saiki ora kroso. gawe saiki ya adol Saiki sego wis- nang omah. Wis ning omahe pensiun jenenge wis dah. Iki bareng apa iki hobi. Heeh. Ya wis ngono kan. Wis oleh apa-apa mak yo. Aku ning Solo 6 bulan, ning Semarang 6 Wis saiki kowe dhek 600 oleh apa? Kalau apa? Lah iki yo beras piro? Beras 250 iki. Ah, beda lah yo. Lah ngomong piro? Lah ngomong piro rengo? Ngomong 1200. Iki dhuwit 10.000 oleh beras oleh rengo lah pokok. Iki 50 kapuk. Lho, kowe dhek 50 mau untuk lombok brandang bawang. Wah. Apa? Lengo ora oleh. Lengo saiki 20.000 kok. Guys. Mau piro? Lengo saiki 1 liter 20.000. Beras iki mau 200, 5.000 iki 3 kilo. Lah saiki 15.000, 13.000 lah sekilo. Jadi kan di 5.000 lho lah 2 kilo. Nek diatur wong dhuwit 20.000 lho lah apa-apa. Ono piro ono. Ya nek jaman nom-noman aku ya urung metu ya. Gung lah kowe. Ijene kandungane mbokku cara. Aku belajar sama aku lho. kelahiran 97, guys. Kondi? Wong Surabaya tak belajar sama aku beras. Beras lengo apa-apa iki 50 ora enak. Durasinya sepanjang sekali mbak Isma pamit sengaja ki mau yo ngerti kangkung karo jengkeran nek naik cerita yo wis mbak Isma pamit begitu kita Allah ketara dadi wong dadi sampai ngarani mulya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu napa?